Lele. Gamre. Wah. Oi. Yo. Akrab Yuda Tama. Yo. Oh. Yo. Akrab Yuda Tama. Asik. Ayo.
milik coba waspada no bocah kuping apa Sulai sekiane ranyata anggemesake aja padha ngeci mesti ana kuciwane Iya, kita Amelia. Sulai sekian ranyata anggemesake aja padha ngeci mesti akeh kuciwane Yen kelingan lelakonku zamane nalika pamulangan aku duwe konco putri Rabian ayu lahir lan batine
menyang lelakonku zamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri grapyan ayu lairan batine Sering dolan ning omahku, perlu
cekel cek. Iya. prajurit nuju Palagan. Kolopis kontele baris, kolopis kontele baris, kontele baris, kolopis kontele baris, kolopis kontele baris. Yo yo yo, Ayo, ayo. Yuk. Ayo, Cor.
Yudhatama, Yudhatama, walah. Sumangkang ing ngayuta nangge para kamtama sigra rampak anglaring baris angayai termaning satriya. Ayo.
Oh. Wajalah. Oh. Ais. Yuk, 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 yuk. Iya. Apa lagi nampak kena? Baik apa oke? Abu Surak Brata Jaya Brata Bangga sembadani lena pangindamu aja takon dosa